Alisnya jengat malah. Hah? Alisnya jengat. Iki meng ora alise sing jengat. Oh, wis ben apa. Kayak ngemat-matke lho, Bagong. Tak matke kok anggota ora tak matke. Terus kabeh dimatke. Ora ya ming salonge wae. Nek sing pojok kae aku gah ngematke. Sinten ibu ta? Heeh, sing cendi dhewe kae wis. Aku ora tok matke ngopo. Wis ora ana sing iso dimatke. Niku malah jedit lho. Sapa? Malah jedit. Jedit apane? Bathuke. Kok badak
matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sampun titiwanci dumugi mangsa kalanipun gara-gara atur panuwun kula aturaken dhateng wiranting pakurmatan panjenenganipun Bapak Direktur Utama Bapak Rahmat Pribadi, Bapak Direktur Pemasaran Bapak Menu Sudaryo, panjenenganipun Bapak Direktur Teknik lan Pengembangan Arif Fauzan lan Direktur Produksi panjenenganipun Bapak I Ketut Rusnaya. Ugi matur sembah nuwun panjenenganipun Bapak Mahmud Nurwindu lan sedaya kemawon bapak-bapak panitia yang mboten saged kula aturaken dalu menika ingkangipun sampun pitados tebih-tebih kula saking Ngayogyakarta Kabupaten Bantul tinimbalan wonten ing Kitha Gresik menika. Ujubipun namung mituhu dawuhipun para bapak-bapak panitia. Ewa dene anggen kula nyaosaken pagelaran kala dalu menika tasih wonten kirangipun wonten lepatipun kula nyuwun nggih samudra pangaksami ingkang sakalangkung kathah. Jer kula menika namung menungso lumrah ingkang winates boten saged sampurna. Dipun menapak-menapakno boten saged sampurna. Kala mangsanipun kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Nderek nyengkuyung saha ngaturaken nderek mangayu bagya tanggap warsa inggih menika Petrokimia Gresik ingkang kaping 27 lair wonten ing tanggal 11 Juli 1970 kalih. Mugi-mugi tansah ngrembaka, tansah njayeng bawana lan tansah saged menapa mituruti menawa ing dados pamuthaipun para bapak-bapak petani anggenipun bedahaken pupuk, bedahaken bibit lan sanes-sanesipun ingkang medal saking Petrokimia menika. Menika ing saged kula aturaken matur sembah nuwun. Ugi matur nuwun dhateng para kadang-kadang pepunden dalang ing sampun kepareng rawuh dalu menika mboten kula piji mbaka setunggal menika kala wau wonten WhatsApp ingkang ngendikaaken bilih kathah sanget para pepunden dalang jedong ingkang sami rawuh mresani dalu menika mboten saged kula aturaken asmanipun mbaka setunggal kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sembah nuwun. Ugi katur panjenenganipun Bapak Ketut Rusnaya Direktur Produksi saha Pak Menu Sudaryo Direktur Pemasaran saha Pak Nugroho Kristianto Direktur Transformasi Bisnis pikantuk salam saking Bapak Partijo saking Pusri Palembang. Matur sembah nuwun. Piyambakipun ugi mresani dalu menika kintun salam kagem ingkang sampun aturaken kala wau. Mugi-mugi saged tinampi matur sembah nuwun. Para pepunden kadang-kadang sutresna budaya wonten ing Gresik ugi tasih kepareng kathah ingkang tasih kepareng lenggah matur sembah nuwun. Apresiasinipun kagem pagelaran wayang gagrak Ngayogyakarta. Nek jane ora gagrak Ngayogyakarta, ya wis gagrak campuran ngaten nggih mawon. Ingkang saged kula aturaken. Ning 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 nong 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 nong. Ngomong dhewe tak wangsuli dhewe ngundak malah dikira wong rada edan. Nek ora ana kancane omong-omongan iki rasane kurang komplit. Nembang sing kepenak. Ning ning nong nong nong. Lesung jumengklung sru imbal-imbalan lesung jumengklung padakar mangungklung kumengklung isa sakjroning papisan nyopot petok kakrungkung klek-klek kakrungkung was balungane Mas
menawi kalian lagu-lagu klasik. Lesung Jumenglung menika kalih Petruk le nyeripta ya tuwa Lesung Jumenglung nyatane dugi sepriki kula tembangke ya rasane ya kepenak tur gamelane ya penak. Wah. Lesung Jumenglung sru imbal-imbalan, Lesung Jumenglung maneker mangungkung lan sak piturutipun. Jan nyenengke tenan. Coba ibu-ibu Waranggana 7 cacahe. Dipun nambali malih cakepanipun supados dipun gatosaken dhateng para lenggah. Tembang ki ya cara kuna ngene barang ya sok diopeni. Sok digatekke mesakake sing ngripta wong nyatane ya wis makani wong pirang-pirang. Malah ora ming wong pirang-pirang ning turun temurun. Nuwun sewu awon-awon piyantun sepuh kula menika ya dalang biyen ya sok ngunekke Lesung Jumenglung nyatane ya iso ngopeni anak-anake. Kula ya sok ngunekke Lesung Jumenglung nyatane ya iso makani anak-anakku. Semono uga sing nek ora nganti punah Lesung Jumenglung kuwi ora bakal iso punah. Anakku nek upama iso dadi iso metruk kaya wong tuane ya bakale ngopeni karo wong pirang-pirang ming sak tembang Lesung Jumenglung. Mula aja disepelekke. Lesung Jumenglung sru imbal-imbalan, monggo gerak cepat. 1 2 3 ya. Lesung Jumenglung sru imbal-imbalan, Lesung Jumenglung maneker mangungkung kumandang nembe isan jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Kanca pengrawit kabeh. Lesung Jumenglung, ayo wis. Semangat mau awan sedina turu. Dumeh entuk kasur kok le turu terus ndungai. Nang omah nganggo plastik. Yo, 1 2 3 ya. Lesung Jumenglung sru imbal-imbalan, Lesung Jumenglung maneker mangungkung kumandang ngepeki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Sing muni kaya ming wong 5. Liyane kaya wis males-males Lesung Jumenglung wis. Wis ora apa-apa kok. Untung Petruk ki wong iki ususe kali progo. Wetenge segara. Dadine ora bakal aku protes piye-piye. Yo, diaturake kekompakaning kanca-kanca warga laras karo ibu-ibu Waranggana saka warga Wanudya. Lesung Jumenglung sru imbal-imbalan genti-genten. Nek tanganku munggah ki swara wedok tanpa tak perintah, nek tanganku tiba-tiba medhun dhewe ngene iki swara kakung. Lesung Jumenglung sru imbal-imbalan, lesung nek aku mak gelek langsung Lesung Jumenglung langsung pindah lanang. Ora nganggo apa-apa cangkemku, ora ning nganggo apa-apa tangan. Yo, Priyayi Putri ndelokke Petruk kabeh. 1 2 3 ya. Lesung Jumenglung sru imbal-imbalan, Lesung Jumenglung maneker mangungkung Kumandang ngepeki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Ki kedawan lekku medhot tak cendhake neh. Nang rodane digatekke. Yo, 1 2 3 ya. Lesung Jumenglung Sru imbal-imbalan, Lesung Jumenglung maneker mangungkung kumandang ngepeki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Nah, ngene iki iso dipamerke artine kekompakan ora ming wiyaga linabuh kompak ning karo sinden ya kudu kompak. Tok tek tok tok gung tok tek tok tek tok. Coba saiki tak wiwiti saka sing lanang. Mau nek aku ngene langsung wedok, saiki ngene. Pokoke anggere aku ngene iki lanang. Wis. Pathokane anggere langsung ngene iki mesti sang. 1 2 3. Hati-hati, awas, siap. Putri siap, kakung siap. Yuk. Lesung Jumenglung Sru imbal-imbalan, Lesung Jumenglung maneker mangungkung kumandang ngepeki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Ana loro telu sing muni gong ngono kuwi.
kuwi jenenge ora gatekke kuwi. Mula nek wis tak omongi mripate ngetke tangane Petro ki ngetke tangane Petro aja ngetke panganan. Ngetke dus-dusan dadi gong. Oh, sorry. Jih, nyenengke tenan. Coba sapa Mbak Risa sehat mboten? Alhamdulillah. Sehat ya. Sing jeneng wis tak dawuhi to gek cuti. Wong meteng kok malah saben panggung melu cuti rampung kira-kira ndak awake ora sehat iki cuti. Yo. Mbak Risa karo sing ngasta kenong pojokan dhewe kuwi. Ha sing kepet-kepet kuwi. Iki nek ra dingonokne ndak tuman bae 1 2 3 ya. Langsung jumangglong. Mbok mike kuwi tarikan medun. Nah, apa dicopot sik sedhela ora apa-apa. Entepas-tepas kok ora gelem diselani. Nek masuk angin sambat. 1 2 3 ya. Langsung jumangglong. Sruwi bali-balan. Terus. Langsung jumangglong. Sruwi bali-balan. Maneker mangungkung. Ketok nek rapal lagi. Yo. Maneker mangungkung. Kumandang Ngebaki sak jroning pra desan tok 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 tek tok tok gung tok tok tek tek tok. gung. Mbok ora nyela-nyelani jo. Nek ngene iki lanang, nggone sang wedok kok nggone lanang. Ora cocok tok tek tok gung ngono saka tok-toke sayo. Tok tok Tek tok tok gung tok tok tek tok gung tok tek. tok tok. Wis bubar wis. Ketok banget nek petuk ora. Coba Mbak Ika. Ya. Mbak Ika karo sing ngrebab. Ya men. Yo, monggo. Yo, 1 2 3 ya. Langsung jumangglong. Sru imbal-imbalan Ya. Langsung jumangglong. maneker mangungkung Kumandang ngebeki jroning pra desa tok tok tek tok. Sing cepet to. Kok dadak digalur-galurke kaya. Maneker mangungkung. Iki kekompakan ora butuh api-apian ya. Yo, tok. Ayo saka tok sa. Anu. Tok tok tek tok tok Gong. tok tok tek tok tek tok gong tok tok tek tok tok gong tok tok trek tok tek tok. gong. Wah, Jangan mengke. Terakhir saiki Mbak Tatin karo Mas Solikin. Solikin ki fane akeh lho. Arep cangkeme kaya ember ngono. Fane akeh tenan iki. Ya mergo saka do nonton ning YouTube dadi ngerti Solikin iki nyanyi ya. Lha mau ono sing goleki Mas Solikin pundi nek silikon nonton nek Solikin mboten nonton. Yo Mbak Tatin karo Solikin nganggo mic sin. Sap. Ya. Sap. 1 2 3 ya. Langsung jumangglong. Sru imbal-imbalan. Wah, apik. Langsung jumangglong. Do madang. Lho. Maneker mangungkung. Ora kok do madang. Maneker mangungkung sik. Lesung jumangglung, sru imbal-imbalan. Lesung jumangglung, maneker mangungkung, ngumandang sing ngumandange Tatin kowe ora. Maneker mangungkung. Musike. 1 2 3 bareng sing ngarep yo. Langsung jumangglong. Ya. Sru imbal-imbalan. Terus Langsung jumangglong. Maneker mangungkung. Ngumandang Ngabaki sak jroning pra desan tok tok ter. tek Ayo. tek Ayo, tek. Tin. Sik to, kok sik. Tek ora ter. Ya Tin, yo. Ya engko sike kok wong dalange aku kok kowe perintah. Kurang sithik. Kurang sithik ora. Tok tek tok ora ter lho. Ter tak tapuki cangkemmu kowe. Yo 1 2 3 ya. tok tok Tek. Nah. tok Gung. tok tok Tek. Tek. Gung. tok tok Tek. tok tok Gung. tok tok tek Tek. tek Gung. Dul. Gong dul.
Sing ngegong ya tetep wedi nek arep salika. Angkat tangan tetepan. Lah sing ngegong iki gundul kok ndul, gong dul. Sing ngegong langsung nyaut gong. Mbangane dicegat ning dalan. Kejem iso iki ngono. Anggere sing ngegong ora gelem ngegong karemu piye ndul kowe kok mambengi kok ngrusak pasaranku. Jane. Nano neno. Ngundang Kang Gareng. Neno neno. Ayo monggo Prastiwi. Ayo. Ayo Pras. Ayo. Rada gleleng rambutnya dikucil bareng. Ayo model saiki ya terus. Selamat ora pengestumu apik? Ya syukur. Bojo sehat. Alhamdulillah. Bojone nyambut kene ndi? Petrokimia. Wow. Ora ngerti esuk mau mlayu-mlayu mubeng stadion. Oh iya. Piyai kene karyawan kene iki nek do pendak jemuah mesti mlayu-mlayu padha olahraga bebarengan. Bojomu ya mlayu-mlayu. Lho piye to? Awak sehat, jiwa kuat. Iya. Anakmu piro Reng? Sehat kabeh, punaan-punaanku pengestumu apik kabeh terus syukur kabeh do lulus le sekolah tahun iki goleke sekolahan. Syukur. Wah, seneng aku nek jeneng bapakne goblok ora apa-apa ning sing penting anake goblok. Lho. Pinter manisa duwe titel. Heeh, saora-orane ya sarjana. Ya. Tarewangi adol Tegal, tarang adol sawah ki tak nggo ngopeni karo anakku atur. Tegal sawahku sentek ming kari sedela utawa kari sithik ning ora masalah. Anak-anakku ben tetep belajar nganti tekan sak tutuk-tutuke. Heeh, ya ngono kuwi sembuyane wong tuwa sing apik ngono kuwi. Pancen kudu. Ya. Wis ben. Sonek sawah Tegal entek. Terus anakmu sing pengen sekolah bojoku didal ngawur jenenge ora ya ben sing penting anake tetep sekolah iya ning kowe ra ndek bojo aku lek neh oh aku njur nekat ora gong dalem ora kaya bengi iki kowe sopan banget mekaten kabarmu piye Gong? Pangestunipun sehat Mas Petro? Wih lah basa. Weh, basa saiki. Kepiye to wong Jawa iki tata krama Reng? Heeh, pancen bener. Sehat awake. Pangestunipun tansah pinaringan waras bagas. Ngomah telas. Ngomah telas piye? Sampun mboten wonten menapa-menapa Mas Petro. Lho. Lah omah tinggalane bapak kae anak telu karo bapak rak didongi omah dhewe-dhewe Gareng diparingi aku diparingi kowe diparingi kagem ragat sekolah lare-lare kula oh kula dol lah kowe manggone nak iki woh kamper Mas Petro weh sampean bengen aja sok ngembe karo wong giri lusi jalma tan kena kinira weh griya kula dol kula lajeng yasa alhamdulillah iso yasa omah lah alamate ngendi kok aku ora tau weruh ngarep sampeyan iki kok dalan ngetan heeh enten prapatan to ngidul sithik oh teng riku niku ora mung padha ngene Gareng mboten padha kalih ngene sampeyan konstruksi baja wah syukur atap aspal kuse konstruksi baja kok atap kok aspal ngisor jembatan Mas Petro. Oh alang gelandang to pengestunipun
Pangestunipun karo cengengesan ora. Nggih wong mampu. Lho wong mampu kok nang ngisor jembatan ora dienggo anu napa jenenge? Apa nyekolake putra-putra lari-lari kula. Ya syukur ning ora apa-apa sing penting bapak ning rekoso anake esuk dadi raja. Pangestunipun mekaten. Kampir. Ya. Menika sadurunge jembatan wonten apa tanggul. Ah menika wonten undang-undanganipun. Rumah kula tingkat kok. Lah iya. Nginggil mergi. Oh iya. Mandhap mangke lajeng tinampi ruang tamu. Waduh. Wedan tenan nggih. Ruang tamu campur kali pawon, campur kali tempat ngumbai. Soalipun pinggir lepen. Wong gagas omongane Bagong ora niya sehat kabeh to, Gong. Pengestune sehat, Tru. Alhamdulillah. Anakmu sing barep kok nglelengi ora jamak-jamak. Sing lanang kae, ayo kepengin mlebu polisi. Wo, dadi polisi. Ya syukur pingin njaluk potong. Pak aku dipotong cara Polres. Lho. Kok sik dipotong cara Polres iki Mas Dewi potong polisi lho. Potong model polisi ora cara Polres ora. Gobloke ora. Heeh, wis kene ditipis. Kene di rambutnya direngke wangun ae. Aku melu-melu malah elek. Aku wis tuwa kok kene tak irengke kene tak junggati ana dhuwur bucak. Rontok wisan, Tru. Iya, rambutnya ya wis rontok ya wis ora apa-apa, wis tuwa rasa dadak werna-werna. Sing wedok nomor 2, pengestune kuwi sing iso ngangkat derajate wong tuwa. Alhamdulillah. Seneng aku nek wong wedok iso ngangkat derajate wong tuwa. Kae kelas piro to, Gong? 3 SMA. Wih lah, arep lulus. Pengestune ketoke ora iki. Kok ora lulus ketoke ora lulus? Ah, metenge. Oh. Kowe ora gleleng iso ngangkat derajate wong tuwa. Sik. Wong meteng kok ngangkat derajate wong tuwa. Wong wedok iki arep endi parane? Wong wedok iki arep ngopo parane nek ora dipek wong lanang? Mongko kae urung wancine dipek wong lanang kok wis iso meteng lho. Nek ora gleleng ora ana to. Gusti Allah paring ana ngapura ora. Kuwi jenenge anakmu le bergaul iki kebangetan kok nganti meteng. Lah sik lanang piye? Apa ngestune minggat? Wong sing lanang minggat kok kowe seneng ora jamak-jamak. Terus sing tanggung jawab sapa? Mbah iki. Mbah piye, Gong? Mumet aku rasine mumet ning tanggo bahagia. Mergo Bagong ki aja nganti sedih. Iya, ya bener ya pokoke ora apa-apa ditampa wae, Gong. Heeh. Mone karo anakku arep Pak, tak tokke mrupute ya, Pak. Weh, tak tono ndasmu aku. Arep tok apake bayi kuwi? Wis, bayi ora ndek dosa. Heeh. Wong saiki ki wong pergaulan bebas ki nyemelangi tenan. Kok iso ngono? Anakku kos. Oh. Le sekolah nanti, aduh suka ngomah perjalanan 7 jam. 7 jam kos. Kos kok tak kirimi wesel Bola-Bali. Wah, saiki ora usum wesel, Gong. Saiki liwat transfer. Transfer iki piye? Transfer nganggo ATM. ATM sing kene to? Lho. Mikir ora, mundur kene. Iki jelaske. Kaya ana ruangan nang pinggir dalan tulisane ATM ngono kae. Heeh. Ah kuwi kertu kuwi dilebokke blung ngono kuwi terus engko metu angkane pira dipejet nit 500.000 kari mejet tok kirim nang ngene anakmu kari nampa nganggo kertu kuwi engko dadak ulung-ulungan kertu ora kuwi ki ngomong sing tenanan lho Tru kertu dilebokke heeh terus nulis angka terus engko anakku njupuk nganggo kertu kuwi mau heeh engko aku dadak ndono ambek dulungke langsung ngene lho anakmu ya yasa kertu kuwi wah loro berarti? Heeh. Oh, iya. Jenenge apa? KTP? ATM. Goblok ora. ATM iki nggo transfer ora. Saiki model kowe iso to saiki telepon nganggo telepon sing iso omong-omongan weruh rupane. Aku duwe pisan. Aku nek karo bojoku anggere aku lunga adoh ngono tak fikol. Waduh. Anggris mulai tak fikol dijeng ngono aku terus tak pateni meneh. Lah ngopo? Rupane bojoku ora malik-malik. Maksude piye? Nek mlebu HP iki karepku sing ayu ngono lho. Ora kok jebemblek terus. Anggris tak fikol walah wis bar tangi turu kae rewok-rewok kae jijik aku terus. Wong karo bojone kok jijik ora. Sirku ki mlebu HP ki mbok menawa luwih dadi apik. Iya. Nek tak buang HP ku. Lho. Kok dibuang apa? Padu karo bakule konter aku. Lah ngopo? Tuku pulsa ki ra didol-doli. Nganti aku mbegogok ning ngarepan
Loh, Bapak kok mboten pulang? Loh, saya itu beli pulsa ya. Lah udah kok, udah mana? Belum dikasih kok. Iki ya cah goblok meneh iki. Pulsane iki mlebu ning HP-mu. Ngono, pulsa iki ora wujud, ora diwadahi tas kresek, ora kaya ning swalayan. Lah nang ngeleng 100 e. Ah iya ning kuwi iki mlebu ning HP-mu. Mangkel aku. Ora didol-doli padu nyok. Pen HP-ku aku ya. Sedari saiki wis ora nganggo sing nganggo kok ngono, nganggo sing cilik aku saiki. Oh, sing anggere ditelepon suarane nden. Kuwi jenenge HP cara mbiyen ra musim digital kaya ngene kok HP-ne cara mbiyen. Malah ayem itu. Ah iya, ya syukur nek ayem ra apa-apa. Ora tau divikal. Tau tak njajal nganggo vikal tak iling-ilingi ra ono rupane bojoku sing metu ngomong ndasku terus. Ayo kuwi padha karo ketok saka nggon kanca wae lho. Heeh. Ya. Anake ya sehat kabeh kok. Pengestune apik sehat sing cilik dhewe ya sehat. Alhamdulillah. Anake gareng iki lho. Cah semono kok. Anakmu pira reng? 12. Kuwi bayangno kuwi. Mula ya cengeling nganti ndingkluk kaya ngono. Anake cah cilik kok 12. Ya wis ben karang ya rezekine dhewe-dhewe kok ya banyak anak banyak rezeki jane salah. Perkara salah piye? Banyak anak banyak rezeki iki salah. Kok iso salah? Nek kowe iso mampu ngragati anakmu nganti tekan rampung le sekolah kuwi banyak rezeki. Ning nek kowe wong sekeng wong ora duwe, nuwun sewu kekuatane belanjamu ming sithik, anakmu pirang-pirang banyak anak banyak masalah. Iya ya, Tru. Nyatane salah. Tegalku yo entek, pit montor yo entek. Ha iya. Nek wis ora apa-apa, kepiye meneh wis lahir kok kon mateni mboko siji ra ya ora. Ya ora mungkin anakku kon mateni mboko siji. Heeh. Ora kaya aku. 3. Wow. 3 wis stop. Nek kudune ya 2. Orang ketrucut siji. Ketrucut piye? Ayo arek anek iki ngenteni bal-balan. Bojoku tak jak ngenteni bal-balan. Ya Bu ya golek kegiatan apa ta apa. Malah meteng. Wah. Caedan ora. Wong lambe kaya ngene kok tok gugu. Ayo tetembangan sing kepenak, Tru. Ya. Nembang apa? Iki akeh banget pamundutan lumak. Waduh, iki eneng meneh iki lho. Wah. Atur Bapak Rahmat pribadi, Bapak Menu Sadarya, Bapak Nugroho Kristianto, Bapak Joko Utomo pun sugata langgam ngimpi saking Dedi Mawardi, Ketua Panitia HUT Petrokimia Gresik ke-47. Yo diaturke. Yo. Sing nyekar sapa, Gong? Manut kowe sing merintah. Mbak Ika Suhesti. Ya, saka Gunung Kidul. Mbak Ika Suhesti bawa ngimpi. Ambara ing awang-awang langur bebasan tanpa ora jigos kok men ditembangke ya saka ngendi Gong? Saka Wonosari Gunung Kidul. Oh kowe nek piknik neng Pantai Baron sing lagi kondang saiki Pantai Indrayanti iya kuwi liwat daleme Mbak Ika. Oh titikane daleme tandane apa? Anggere ana patung wong uyuh. Ha iya. Kuwi daleme Mbak Ika. Kae lho sing cah cilik nyekeli ngene terus ngene lho. Heeh. Oh, ta. Daleme Mbak Ika. Iya. Coba kaya ngopo di unekke, Gong. Yo, Mbak Ika dunekke yo. Yo. Ngambara ing mega ngambara ing ngawang apik suarane apik padake Kyai Gunung Kidul iki suarane apik Swargi Pucandra Lukita iki Gunung Kidul. Sinden-sinden kono iki jos-jos. Iya. Heeh. Sok dijos. Ha iya. Langut. Langut. Bebar
alasan tanpa tapi neno nara paseng mega miber ngiteri jagat Wulandara nglambara nggae gunung ketungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi mangga dilanggamke ya terus ya sripat sripit lembeyane ya sripat sripit lembeyane merak kasimpe gandas luwes ilagane hangang lami sedap siksa basos angatiku sana dasar ayu taksih kenyotanku jiwa tak saketi aduh mesot sebat matu narak serangta tak gandeng malah neno mangga
suarane ya apik karang ya kowe cilik wis gegulang kesenian kaya Truwa apa iki nek diwiwiti saka cilik iki ora bakal elek dadine ya kulino di latihan kulino nyuwara heeh neno ning ati iso nganyut-anyut ayo Gong aku iki nek tembang kaya ngene iki trimo ora ngrungokke lho sebabe ngopo mripat ki mesti abut oh terus kaya arep merem-merem ae lho ayo nek kowe engko ya sing gumyak-gumyak ora apa-apa nah aku ro gareng ki piyai sepuh wis sepuh ya tembange sing kepenak-kepenak wae heeh iki pamundutan pirang-pirang sesideman ya mau wis diaturake gara-gara isih do muncul sesideman iya ya mbok menawa rawe rada telat kaya Gong mbok menawa mau ki podang kuning wis sesideman wis apa sing urung reng kembang rawe ya urung ya liwung ya urung diaturake waduh gara-gara nganggo liwung lho saiki lagi ngetren liwung iki padake ya diaturake sik sing kembang rawe ayo tembang sing nembang Mbak Tatin genti ya Mbak Tatin ayo Tin ngaju meneng Tin men semangat ya sembengi nah ya Tin karo men obah awake gaji men suda gaji men suda ora wong wedok anggere kelemon iki suarane cendhek oh kan ngadeg meli ora apa-apa dak ngadeg ora masalah sekedap Pak ini kabele ruwet apa kabele ruwet oh aku sinden ya do nyambi dodol wedang bareng dodol wedang kae tromose do teng jenggunuk ya enten teh enten jahe enten wis ora ngombe teh ora ngombe jahe aku ngerti sifatmu kowe iki nek ngekeki teh apa jahe iki tok regani soalé heeh lha niki 5.000 Lisa dodol jahe terus Ika dodol teh ya wis pokoke ben do tambahan entuk tambahan dhewe-dhewe iya yo ki ana sing nyuwun mau kembang rawe diaturake ya kembang rawe napa lali janjine wong nggih enten lali janjine ana mau ya heeh ya lali janjine sik ya engko kembang rawe terus heeh niki ngangge bawa mboten nganggo ora nganggo bawa ki apa padake tip heeh iki menungso sing nembang nek mung tip kari ceklek ngono terus lali janjine ngono ora masalah iki pentas kok nganggo bawa nggih oleh galak temen lho rupane Bagonge wis galake kaya ngene kok iya rupane jan galak tenan Bagonge tenan iki pokoke engko tekane esuk ngemah-mah wong aku alisnya jengat hah? alisnya jengat iki meng ora alise sing jengat oh lah napa? kaya warna cangkepe barang ya jengat iya idepe ya jengat yo dina minggu yo piye to Bagonge marai bareng-bareng cuwek lho kok dicuwek iki kukune iki oh kaya Werkudara nah iya iya siji ngacung siji kaya apa wi iki lho dina minggu kang tak anti dina muni pinter golek alasan
piadeke ya entuk, pasuryane ya entuk. Ora nyawang sinden iki ora nek pas dandan. Oh. Lah napa? Nek pas preman biasa kae. Nek preman pripun? Ngerti asline kowe. Oh. Tetep cantik kan? Ngono kuwi rak mergo dipoles nganggo gincu, nganggo eyeshadow. Heeh, kae ide pasangan. Nek asline wus ra kalap. Kok ora kalap lho? Mbak, sapa Tatin kuwi? Tatin kuwi wis lemu, sirahe gedhe. Monggo nek mlaku sikile oh. Dadi kaya edang-edong ya wis ben apa. Kaya ngemat-matke lho, Bagong. Tak matke kok anggotae ra tak matke. Terus kabeh dimatke. Ora ya ming salonge wae. Nek sing pojok kae aku gah ngematke. Sinten ibu ta? Heeh, sing cendhi dhewe kae wis. Aku ora tok matke ngopo. Wis ora ana sing iso dimatke. Niku malah jedit lho. Sapa? Malah jedit. Jedit apane? Bathuke. Kok bathuk ta? Jedit bokonge. Wah, sapa kaya ngono. Aku ki nang ndi-ndi wis ora kegut karo wong wedok. Waduh. Tenane, Gong. Wah, aku wis diweling simbah-simbah. Lah pripun? Kowe iki nek wis bojo, ayu dhewe sak donya iki bojomu. Kuwi mula tak taleni seprene. Heeh. Ning ya bener ya, Gong. Ya ora ya salah. Lho. Kok salah? Aku tau weruh. Aku wis tak pen-penke nang atiku nek nang lunga adoh nyambut gawe adoh ki nek weruh wong wedok aja nganti kegut. Tau weruh wong nganggo miyo, wong wedok katroke cendhak, sikile putih ra jamak-jamak, rambuté disemir abang ayu banget kae. Aku terus merem. Hup, tetep ayu bojoku aku. Bareng tekan ngomah tak tilek iki ayu wong wedok mau ya tetep. Oh. Ya tetep ayu bojone. Sing ngomong sapa? Ayo maksudnya ayu bojone iki kon menutup mata iki nggak boleh lihat sana-sana ngono lho. Pokoke aku bojoku paling ayu dhewe ngono ki nang lebokke nang ati. Asale kowe wong wedok kok. Lah ngapa? Nek kowe wong lanang ya semboyanmu ra kaya ngono kuwi. Lah napa? Nek wong wedok ki sakle kowe ndek semboyan kaya ngene mergo kowe kuwatir bojomu ki ning omah mesti ndelok ki sapa-sapa nek tok tinggal nyambut gawe ngene iki. Ya nek ndelok iki ra apa-apa. Naluri lelaki itu biasa, lihat cewek cantik itu harus dilihat. Cocok. Ngono kuwi sing tak karepake. Ya nek dilihat tok nggak boleh diapa-apakan. Maksudnya? Nggak boleh didumuk ana iki rento. Nek ditawani. Ora ana wong kok nawani ora. Mbok menawa kok ora walike jaman. Nek ditawani gelem ora? Agene ana lagu sentulah aku. Ngono barang kae. Ya enggak no. Iya, sing apik ya ngono kuwi aja nganti kegut ini. Gareng karang wong wis tuwa rupane elek ya ora wani glelek. Coba gareng iki dikeki rupa bagus. Wah, entek-entekke. Ayo. Aku kang setya satu. Ora setya tuhu kong ora. Monggo. Aku wis ora kowe ngajak ning tawang mangu malah kok pateni mangkel aku makan padha pipimu mesti tak lali janine sadari alasane
Tatin Lestari Handayani. Ya, wah. Jan lemune ra jamak-jamak. Ora apa-apa, sinden semono kuwi malah disawangke tok seger. Heeh, karangan bangane sing cilik-cilik. Iya. Ayo gentenan saiki sapa? Yo, Sa Elisa. Ya. Jumeneng meneh. Heeh. Aku mau lumbung nek omongan iki, aku ya mau lho, Kang. Aku wis wegah, aku bingung utekku ngomong. Piye? Arep Petruk gareng apa bagonge? Iki masmu iki. Tuh. Mas Pade. Nandangi karo kowe, ha? Mosok Mas Duek. Mas apa? Mojo Mas Bagong ya Om. Om, rada enom ora masalah. Om Bagong. Ki omongane kok ting pletot ra karo-karan to. Iki karang blasterane. Oh. Blasteran iki ya bapakne saka imbokne saka ngendi sa? Lambelu. Saka ngendi? Lambelu. Lambemu dhewe kuwi. Ngopo iku malah nguneke lambeku kowe. Aku iki takon mbokmu saka ngendi kok lambelu. Sabar rasa emosi. Heeh, piye? Sekolah Lambelu. Mbokmu? Iya, saking Lambelu mbokku, bapakku saka bapakmu? Saka Toli-toli. Saka ngendi? Saka Toli-toli. Kene ora ngati-ati cilaka lho kuwi. Kara hati-hati piye? Saka ngendi? Saka Toli-toli. Ngandel ora kuwi. Nek ora dipotong ora kaco ta, Tru? Saka ngendi to? Saka Toli-toli. Heeh. Nek nganti kesambung, cilaka pulane ra ketemu. Iya. Saka Toli-toli. Heeh, Ketanu kabupaten Morowali nek sing Lambelu kuwi ku mlebu ning Sulawesi Tengah. Sesedolan dono. Kare nyebrang lho iki. Morowali. Waline sapa kuwi? Malah wali murid. Dudu beda meneh. Morowali. Ya wi jenenge Morowali. Sulawesi ngendi? Tengah. Sulawesi Tengah. Heeh. Mulane kok wonge omonge Jawa kok teng pletot ra karo-karuan. Iya, ning bocahe pinter iso nembang barang. Mosok to? Mae kandhani yo. Nembang sa? Nembang. Men dibutekke men Bagong men krungu. Yo, monggo. Pripun Mas Bagong napa wonten pamundutan napa? Napa niki wonten kembang rawe nggih wonten tembang kangen nggih wonten. Tembang kangen wis ah. Napa tembang kangen? Napa niki dari di pedalangan ini? Wah, luar. Oke. Siap. Saka pedalangan iki. Saka pedalangan. Sengkai Surabaya. Yo, Adoh-adoh. Surabaya kerene pirang jam to? Oh, setunggal jam ya ora. Setunggal jam. Ora adoh. Ha iya. Dibawani mboten, Mas Bagong. Oke. Nggih. Mingkar mingkurengu karo blasterane suarane kaya ngene. Heeh. Akarono karenan Marti pengen suara dhuwur lho. Oh iya. Wis reng kuwi ora. Yo, atos-atos. Terus, yo terus. Yo. Iya. Wis ketok sirahe, terus yo. Terus, siji engkas.
Wah wis krebuk ngene kok. Jane sinden-sinden ki sok nek arep nglairke iki rasah ngeden. Heeh. Cukup matur karo Pak Dokter kula niku pesinden. Terus masalahnya apa dengan hamil? Niki ajeng kula ajeng nembang, Pak Dokter jagani ngisor mawon. Heeh. Sinawang resminang procot. Langsung procol Langsung cepet. metu. Ha iya, rasa dadak ngeden. Heeh. Ya. Suarane iso dhuwur ya, Gong. Ah iya, durung tekan Jawa dhek nek nang kono nek nembang jam 12 bengi. Lho. Metu saka omah terus Padake serigala. Serigala ki apa? Apa nek serigala apa basane Serigala. Jawa? Ora tetep serigala. Ora serigala. Ora serigala. Ya kan diganti one Jawa biasane. Ana dadi ono. Ora kabeh diganti. Mata moto. Hah? Mata yo moto. Mata moto. Dada ya. Bodo. Wis apa aja ngomongke dodo. Kenapa? Aku wis trauma. Gak trauma? Trauma mergane. Aku nang Jakarta diantil wong mergane mung dikongkon karo sedulurku nang kono. Anu dijileke ondo ning gone kono ning basa Indonesia. Oke, aku yo ndodok lawang dok sing metu wong wedok ni. Maaf Bu, saya pinjem Anda. Teman saya mau naik sebentar. Kwamplong ra iku blet. Iya jelas. Tak pindoni meneh. Maaf Bu, saya mau pinjem Anda. Teman saya mau naik sebentar. Kemplok ratu ra iku prol. Wis mulih aku njukan. Salahku, salahmu ya salah kok. Ondo ki nek carane basa Indonesia tangga. Tak tonyo mencelat nyawamu kowe. Lho. Jare ot dadine A. Dodo ya apa? Dada. Nek ondo Anda. Kene aku mau pinjem Anda. Teman saya mau naik sebentar. Oh, ayo diajar nek sing metu wong wedok ora ngono. Waton naik wae ora. Anjir nekat. Mbok menawa kok ya. Yo. Sinuba Sinukarta Mregratarta Pakartining ngelmu kang tumrap ning tanah kang tumrap ning tanah Jawa Jawa tetekan agama agama gemeng haji aji tembang kangen mau ya Mbak Elisa. Nggih. Mangga diaturake.
Ripes wes banyu kang tumetes dadi saksi kanggo nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu supilire kangen tansah ketemu rasa bawa pancen sliramu wis ora krasa liwat tepangan titip sayang tresnaku mreng sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tepane aku sesanya Atur sembah. Ya wis. Sebab subuh. Ya ora apa-apa karang ya ciri khase omongane ngono kuwi kok ya gong. Ya. Tru. Wancine ngoyak lho, Tru. Iya. Ayo kae awak dhewe kudu melu mangayu bagya. Ndara jabang tetuka ari-arine wis pedhot. Wis po? Wis. Ya aja sowan ya iki mesti lagi mimik ibune iki. Asowan kok njur ngepaske ibune. Wah, ya kepiye to kan ya. Dinggo pemandangan. Sis, kampleng kowe kunahan Dalawarga Kudara iso didak ndasmu modar kowe ora. Ora cemongan. Ya Semar wis ngrana engko. Semar engko ndak selak nutupi awake dhewe. Nutupi awake dhewe yo sowan yo. Ayo neng Jodipati to, Le. Heeh, yo Gong yo. Yo tak ajarake ya, Tru. Ya.
nalika den prayitna semuriris semuriris eko balik blegek kekugek sadulita mel kula nderek remen Ndara dene ingkang putra sampun luar saking pepeteng bojotipun ari-ari sampun pagas kula nderek mangayu bagiya nggih Ndara ayu iya Kakang Semar aku ngaturake panuwun Kakang nggih mboten kendhat anggen kula nyuwun ngersaning Gusti supados lampanipun Ndara Jabang tetuka menika enggalo padhang lah kok dilala diudaneni srananipun Ndara kula Permati anggenipun beto kayu kastuba mulya iya Kyai Semar kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri iya Nala Gareng kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri iya Petro aku ngaturke panuwun nggih kula nggih nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri iya Bagong aku ngaturke panuwun Tru kae mimik ora arep merono aku ngomong-ngomong arep apa to kok totok mudar ora wong kunangan Ndara Puntadewa disotke dadi cacing cilaka ora apa-apa anggere kunangan wong mancing ora masalah konjur kunangan wong mancing ora Kyai Semar kula Den aku uga ngaturake panuwun Kyai Semar ingkang tansah tut wuntat marang lakune adiku Permati nggone ngupaya wujuding kayu kastuba mulya sampun niku pancen dadi kewajiban kula nggih mugi-mugi tansah winantu ing kawilujengan saengga mangke dewasanipun lare menika saged dados bocah ingkang migunani saged mikul dhuwur mendem jero kali wong tuwa langkung-langkung migunani tumraping kulawarga saya gedhe melih migunanana tumraping negari Ngamarta nggih Den iya Kyai Semar Badranaya mareka den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang bima sekti dereng ngantos paripurna samimbal wacana kasaro ingkang tumiyup saking dirgantara nggih Sang Hyang Kanika putra Semawana Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna lang-lang kang dia mangu-mangung Kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone mboten mangling pukulun Kanika putra ingkang rawuh wonten ing Jodipati pukulun kencang warudayang iya bener Puntadewa
Ulun kan kadang kita ing Ndarawati ingkang Abiyantara sarta prapta ning Jodipati. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk inggih Yayi kula tampi. Sinuwun Ndarawati wilujeng Kakang Semar tansah winanting suka Basuki. Antrada kowe padha slamet. Kakang Semar wilujeng Kakang. Lho Gong percaya ora? Bathara Narada basa karo Semar dina kowe nek nyeluk Semar marmir. Bathara Narada iki basa. Alah, aku ya ora bakal basa karo Semar. Mbok sak jeking urip. Amargane Semar ki dayane apa? Semar ki kakangne Bathara Guru. Berarti Semar ki kepala sekolah. Lho. Kepala sekolah piye kok kakangne Bathara Guru kok kepala sekolah? Jane kakangne Bathara sandure guru iki kepala sekolah. Wis meneng sik. Iki batur-batur padha meneng dhisik iki ana rembug wigati. Wo. Bekti kula Bukulun. Ya, Petra ulun tampa. Bekti kula Bukulun nawa gareng ulun tampa. Sapa trek kuwi, Tru? Bathara Narada. Kok kaya Pespa? Lho. Bathara Narada kaya Pespa ora. Bukulun, bekti kula konjo Bukulun. Ludulut kowe. Bathara ludulut ngono kok. Bathara Narada kok tak amplong ora. Ya, Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampanono ya, Bagong. Nggih, kula pundi nggo jimat maripe. Bukulun, apa? Ukuran sepatune pinten, Bukulun? Arep apa? Tak jaluk aja. Sepatu dewa kok tok jaluk ora. Sepatuku jebol wis meneng to. Wonten menapa Pukulun dene paduka rawuh wonten ning Jodipati. Kados pundi kadang-kadang kula anggeni panangayoni mengsah dados jagoning para dewa. Puntadewa tak kandhani ya. Jebul iki mau Permadi Werkudara, anak Prabu Mandura lan kabeh Wadyabala Ndarawati Mandura lan Ngamarta. Uruhanane ora ana siji wae ingkang mangga mulya mungsuh patih Sekibu Mantra ya Kasibu Mantra. Tumuli wangpi kula Jatimurti nuding lan panjenengan ulun mudhun ana ing Jodipati. Mula padha gatekna sawetara. Ulun mudhun iki ora kok jeneng. Bakal biyawanakake yen to kadang-kadangmu kabeh padha kalah jroning peperangan. Nanging sumurupa boya ana ingkang dadi jagoning dewa ingkang tinuding bakal Sri Nugraha minangka dadi jagoning para dewa kejaba ya kuwi ora ana kejaba mung atmajaning Arimbi ya atmajaning Werkudara si jabang tetuka iki ngger Puntadewa. Oh Prabu tinimbang anak kula kedadipun buta wonten ing kayiwangan minangka dados jagoning dewa. Alwong kula kasirnakna kemawon menapa inggih wonten jamak limrahipun ing atasipun lare ingkang nembe yuswa setunggal taun dipun ajokaken wonten ing pabaratan. Oko Prabu kula mboten badhe kelas kula mboten badhe lila. Yayi Arimbi, aja kaya mengkono Yayi Arimbi. Ulun ingkang bakal matur kelawan Sang Hyang Jagat Girinata apa dene Hyang Pikulun Narada. Hyang Pikulun kados pundi? Sajakipun kadang kula pun Yayi Arimbi sakmangke mboten lila atmajanipun dipun dadosaken jago wonten ing kayiwangan. Ya wis ngerti ulun ya wis mesti bakal batang. Yen to Arimbi ora bakal lila ya wis ora jeneng mokal. Wong sing jeneng ibu lagi tresnane karo anak. Mongko anake lagi wae uwal saka pepeteng ya kuwi puser ingkang madal saka saliring pusaka apa wae. Lah kok iki arep dadekke jagoning para dewa. Mula ning dalan mau aku wis rembugan karo Kresna. Iki mengko nek nganti Arimbi ora nglilakake wis cilaka. Piye Kresna? Nyata ta apa dadi pangandika ulun? Inggih, Pukulun. Namung semantana tasih wonten pengajeng-ajeng. Pengarep-arep piye? Inggih namung Yayi Samyaji ingkang sajakipun sakmangke dereng nyambut damel. Lho, urung nyambut damel gawe piye? Sedaya para Pandhawa sampun dados jagoning para dewa, namung Yayi Samyaji ingkang dereng nyambut damel. Kula kinten sakmangke sampun satrepipun menawi Yayi Aji Puntadewa ingkang kedah ngeripeh manahipun Arimbi menika Pukulun. Cocok. Puntadewa wis midanget dhewe to. Ature kadang wing Ndarawati nggih Puntadewa.
Dawuh Koko Prabu. Yayi, kowe tak jarwani ya. Pacoban sing abot dhewe kuwi nglilakake marang katresnan, mula ora aneh. Pendak-pendak dewa utawa Gusti nibake pacoban tumraping titah ingkang magepokan kelawan katresnan. Adat lupiya ingkang wis wong kang nampa pacoban mau ora bakal bisa ngiklasake kelawan katresnan. Contone Si Adi. Nggone tresna kelawan Atmajamurat jeneng Mokal. Si Adi kuwi ibu, anakmu ingkang nembe semono yuswane. Sapa ta ingkang ora bakal awal sarta anggrundel yen to Atmajamu bakal digawa dening Iwang Pikulun Bathara Narada minangka jagoning para dewa. Nadyan wong wadon sak jagat iki mesti bakal anggondeli marang Atmajane. Nanging Yayi, kanthi cara mengkono kanugrahan ingkang bakal tinampa dening anakmu sira dhewe ingkang nyumpet marang kanugrahan kabukten kowe ora isa ngiklasake katresnan. Tresnamu marang anakmu mau satemene minangka dadi panutup kanugrahan ingkang bakal tinampa dening Atmajamu. Mula Yayi ngelingono tembung anak kuwi saka tembung ana. Ingkang anakake sira Yayi Arimbi nanging tembung ana mau merga saka panguwasaning dewa, panguwasaning Gusti. Anane Atmajamu bisa urip ana ing alam padhang merga diparingi dening Sang Hyang Jagat Girinata apa dening para Jawata. Mula Yayi tumrapun Kakang, apa ingkang sira tindakake mau bener tumraping para ibu nanging kurang bener tumraping nggonmu ngadepi kelawan pacoban. Ateges kanugrahan ingkang wis sumandhing dening Atmajamu si tetuka mbok ilangi dhewe sarana sira ora ngiklasake marang katresnan ingkang minangka dadi pacobaning sira Yayi Arimbi tumrap Atmajamu si Jabang Tetuka Arimbi. Tembunge mentes mula banjur Arimbi maringake Atmajane kelawan panjenengan ulun. Kuntadewa ning sajake kagol kagelan atine Arimbi. Pukulun kula ingkang badhe ngripe dhateng pun Arimbi. Mangsa borong dhateng kawlujenganipun Jabang Tetuka anggen paduka badhe dipun beto wonten ing Kahyangan. Ya. Aja kuwatir bapakne ya isih mapan ning Kahyangan. Kabeh wadyabala isih mapan ning Kahyangan. Mengko yen ana apa-apa, ndak dawuh supaya kita nutuk lan Sang Hyang Jagat Girinata. Inggih pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pukulun. Semar, kula kowe ora usah ning Kahyangan ya Kakang. Mboten ndak malah ngrepot-ngrepoti atine Bathara Guru. Nek enten kula mengke ndak malah bingung penggaling Manikmaya. Ya mung anak-anakmu tak jaluk tak gawane ning Kahyangan. Nggih. Nala Gareng Petruk Bagong kowe arep dikanthi ning Kahyangan karo Bathara Sinuwun Prabu Ndarawati. Oh nggih ngestaken dawuh. Ya gong mangkan ning Kahyangan. Yo. Numpak apa? Lho. Mabur. Oke, siap. Anak Semar kok ora iso mabur. Iso apa Bagong? Iso. Wis sendengan mang tindak riyen kula mengko tekan ngerti-ngerti tekan rika. Nek ora tekan kono tegese kowe ora tresna karo Jabang Tetuka. Yakin tresna? Iya. Ayo Petro nggih, monggo. Nyuwun pangestu Pak, kula ajeng mabur. Madhep rono. Kowe ngleleng Mir. Mir dengkurmu mlocot kuwi. Aku ditendang men tekan Kahyangan. Madhep rono.
Petruk tendang iso bablas. Ampuh tenan semua. Mbok sing apik nek nendang ki. Ngarepe ana wae cemara. Nang nggon lapangan kene men bablas. Toto. Siap. Aja do gawe geger, aja do gawe kisruh nang kayangan dole. Sekiwu. Aja gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Durung entek jagoning dewa Maragagaya. Iki jagoning dewa Jabang Tetuka Sirnakna boyongan para Suprapa. Hai. Buta Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang ladal dewa wis kentek anakal jarine dadi pengayomaning titah nanging jebul dudu buta ingkang ora duwe watak kamanungsan dewane ya ora duwe watak kamanungsan lha kok dadi bayi wingi sore dijokke ana ing pabaratan aduh ngopo gong Semar le gajur kebablasan tekan dhewe tekan ngarepe patih sapa ki tukang sapu Sekipu tukang sapu heeh Sekipu untung langsung mlayu aku mendelik mantane terus kowe ning kene bae kan delok-delok Jabang Tetuka kae arep mungsuh Patih Sekipu aja ngluputke Patih Sekipu aja nglerokke Patih Sekipu mung sak derma nglakoni bocah nadyan kowe durung duwe dosa aja mbok anggap aku tumindak kaningaya karo kowe mung merga kowe dadi jagoning dewa kowe kudu tekaning pati saka tanganing Patih Kasipu pancen bener dewa nggone ngejokake bocah iki tak banting ora remuk awake malah mendelik mripate kaya nantang karo aku hak cokot gulune ora pedhot lha kok dadi kaya nyokot barang sing ora iso tugel ladal dewa ning aku isin nek tok mungsuhke bocah wingi sore ayo gedhekno dhisik ajokno ning pabaratan leganing atiku.
lagi weruh iki eneng bocah kok cokot buta ora apa-apa. Asem tenan iki. Kedadian saka lempung ya. Hus. Lempung dengkulmu ora. Aku weruh dhewe lho terus gulune iki cokot karo patih sapisu mau. Sapa? Sapa ta jenenge? Sekipu. Sekipu ora pedhot e. Ha iki malah duncal kirine iki. Pukulun niki pripun niki bocah niki. Ah, merkenca arep dayang bapak. Wah. Bocah panjen. Eling-eling ya turasing satriya tamtama. Mongko ibune ya nadyan wujud wanudya nanging kae turasing Nalendra. Ingkang Birawa sekti kalintang dayaning perang. Ah, mula ra jeneng mongkane bocah iki kesinungan kadidane ingkang luwih. Dipun cokot pati sekipu mboten napa-napa. Nggih pukulun wah, kok tenan pukul. Kula weruh dhewe pukulun. Ya, ulun ya weruh. Kowe lho. Sampeyan nggih nonton to? Iya. Lho, tuku karcis ora? Us. Ora usah sembrono to. Ah, kita kuwi senengane kaya ngono. Iki kowe wong pikiran jagat Girinata bakal apa mrene? Kowe aja padha rame. Nggih, pukulun ngestaken dawuh. Bang Wangaruna ati netrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing Adi Guru inggih Kakang Rada kula sampun ngawuningani kawontranipun Jabang Tetuka. Ah inggih menika elok sanget. Namun nyatanipun mati sekipu boten purun mejahi debatipun Tetuka. Piyambakipun nyuwun supados lare menika dipun agengaken rumiyin tegesipun dipun siram banyu gege. Mboten Kakang. Lho, kok mboten? Lare menika badhe kula jer wonten ing Kawah Candra Dimuka. Mangriyen. Menika lare wingi sonten lho, Di. Kok badhe dipun lebetaken wonten ing Kawah Candra Dimuka. Kula sampun dawuh kaliyan Empu Anggon Jali lan Empu Ramayadi. Supados mandhe dhateng lare menika. Keparengipun otot bebayunipun badhe kula gantos sedaya. Wah, otot bebayu badhe dipun gantos sedaya. Inggih, Kakang. Para dewa kadhawuhna nyemplungaken rajaning wesi. Wesi Purantani, wesi Mangangkang, wesi Balitung tuwin pusaka-pusaka kayangan. Dados rangkanipun Jabang Tetuka menika. Mangke menapa pejah? Kula ingkang tanggal jawab. Kakang Rada kemawon boyong dhateng Tetuka menika kacemplungaken wonten ing kawah. Sadaya para Jawata sampun samapta ing gati sawiga ing diri Kakang. Wah, taladem iki aku nek tekaning pati bapakne nesu. Ah. Kayangan geger. Sampun Kakang Rada kula aturi nderek dhateng menapa ing dapun kula dawuhaken Kakang. Nggih, nggih. Ah, iki kula cobi cemplungke kawah Candra Dimuka.